Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wa ala uriduna wadin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sugeng rawuh lan sugeng siang dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing acara mitoni mugi-mugi rawuhanipun kita sedaya tansah pinaringan rahayu sehat wal afiat. Amin. Kanthi sepisan monggo panjenengan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged makepal wonten dalem menika kanthi boten enten alangan setunggal punapa. Izinkan kula maosaken runtunan adicara. Kaping setunggal pembukaan, kaping kalih siraman, kaping 3 brojolan, kaping sekawan ganti busana, kaping gangsal dahar rujak, kaping 6 donga penutup. Acara kaping setunggal pembukaan, monggo maosaken basmalah kanthi sasarangan bismillahirrahmanirrahim. Acara kaping kalih siraman kagem calon ibu badhenipun adus kanthi banyu suci campuran kembang kangge jabang bayi sehat walafiat. Acara kaping 3 brojolan duit jajan ingkang panganan doa supados babaran lancar. Acara kaping sekawan ganti busana calon ibu badhe ngagem jarit pitung jenis minangka perlambangan pitung wulan. Acara kaping gangsal dahar rujak minangka perlambangan pengarep-ngarep kebajikan. Acara kaping 6 donga penutup. Monggo tutup acara menika kanthi awasan hamdalah sasarengan alhamdulillahirabbil alamin. Kula selaku parantacara nyuwun agungin pangapunten menawi enten salah lupute. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.